Gak apa gelur. Ayo. Gak apa gelur. Ayo. Senang. Ayo. Ayo nang. Ayo. Treknya lumayan, Lur. Iya. Kedoang UT. Oh. UT. Iya. Alhamdulillah. Piye toki? Direwangi kayak ngene kok tenan pora iki. Iki lho, tarik meneh iki lho. Wah, jolke. Kilo iwak waduh iwak apa boyo iki lur iki lho padhe ramot piye ngene iki jar padhe ramot kaya ngene iki.